Susuku ngedelok. Ayo. Gringsang Mas, gring-gring merangsang. Ora sah ngono. Iki para kawula muda ndang kepengin ngerti Taman Sari sida dadi budaya sing cacahe 15 isih perawan kabeh, SMA kabeh. Ayo. Cukup disingkat wae. Sesuk dilanjut ayo. Hai pacaran enak. Me.
bocah bayi wis nantang lawan Jaya Katua sing kok gopian delopo kowe lawe lawe lakatokno. Romo ora kurang ing pangapura
dikepio wae siramu ki putra. Nganti beset kulitmu, puteng balungmu, Romo melu kelangan. Mulane, Romo njaluk kanthi banget aja nganti kedelarunge lakon iki lawe. Kanjeng Romo. Upami kula boten tumindak. Lajeng sinten ingkang badhe mangsulaken kajayan wonten ing Singosari sepisan. Tapi kali nyuwun wangsulipun Dewi Gayatri saking astanipun Paman Prabu Jayakatwang. Ning ora ngene iki carane lawe. Lajeng kangge margi kang kados pundi kan? Nek mbok doli kandeling kulit atau sing balungmu tak kira tan monggo pulya. Wes ana kocapan kae jer Basuki mawa Prabeya. Nanging nek kok bacetake prabeyane kuwi nyawang. Lane kae sikadangmu Wijaya. Karak isih rantu penggalih mergo arep-arep baline gayan. Kados pundi kaji? Apa ya kelakon nek Gayatri ora bali ana seger maneh? Ya. Kowe mesti pati. Umpama kadangmu jatuh sak brene, lelakon iku di rampungke bebarengan. Patukan itu aja. Mas Wijaya kados. Apa wis ana pekabaran? Anggonmu nindakake. Budidaya mundurake kelawan garwan jajeng. Den Mas Wijaya, saderengipun kula nyuwun pangapunten. Anggen kula budidaya nyuwun wangsulipun ingkang garwa Dewi Gayatri. Wekdal samriku gagar wigar kang tanpa karya. Paman Arawirangi, Anggere Jaya, kakang lawe boten saged nuturaken garwa kula. Lajeng kula kedah kados pundi? Anggere kula nyuwun sabyantu sinten malih. Anggere Jaya, wong mlaku ngono aja nganti kewan dalan. Nek pancen sing dituju kuwi dalaning kabecikan. Jaya. Nganti gandrung kapirangu nggonmu ngangeni marang garwamu si Gayatri. Iki nganggo cara. Ning kowe kudu ngestuti apa kang dadi dawuh panindhekaning pun paman nggih. Nek kowe mung jagakake orang nganggo ego prati kena reko daya senoro bakal bisa kakak kamu kalingan kadangmu si ronggo janur kan cedak lan caket marang Jaya Katwang abdi kinasieng Jaya Katwang yo senopati neng Jaya Katwang sing saiki wing mapan kono mulane nggih siramu aja nganti kesuwe dak tundung saka pengarep aku tekan ono ono ngasane kadang rogojana mas wong jan Jawa kae nek dipangku mesti lakon wis gemes semangat.
tidak rela mulai